Lelakone para rasul. Lelakone para rasul bab 1. Theophilus ingkang kinurmatan, ing kitab kula ingkang kapisan kula nyariosaken sakathahing pakaryan lan piwulangipun Yesus ngantos dumugi ing dinten anggenipun kasengkaaken dhateng swarga. Saderengipun panjenenganipun sampun paring dawuh lantaran Roh Suci dhateng para rasul pepilihanipun. Sareng sampun rampung anggenipun nandhang sangsara, panjenenganipun lajeng ngatingal dhateng para rasul wau, sarta kalayan pratandha kathah paring bukti bilih panjenenganipun gesang. Amargi ngantos kawandoso dinten laminipun, anggenipun wungsal wangsul ngatingal soho paring pangandika bab kratoning Allah dhateng para rasul wau. Ing sawijining dina nalika Yesus dahar bebarengan karo para rasul, padha ora diparengake ninggal Yerusalem. Sarta padha didhawuhi tetep ana ing kono, ngenteni janjine Sang Rama kang mangkene pangandikane. Kowe wis padha krungu saka aku. Menawa Yohanes iku anggone mbaptis nganggo banyu, nanging ora suwe maneh kowe bakal padha kabaptis sarana Roh Suci. Para rasul kang padha ngumpul iku nuli nyuwun pirsa. Gusti, menapa sak menika anggen panjenengan badhe mulihaken kraton tumrap Israel? Paring wangsulane, kowe ora perlu nyumurupi mangsa lan waktu kang katamtokake dening Sang Rama piyambak manut pangwaose. Nanging kowe bakal padha tampa pangwasa samangsa Roh Suci wis nedhaki kowe kabeh. Sarta kowe bakal padha dadi seksi-seksiku ana ing Yerusalem lan ing Yudea sarta Samaria kabeh tuwin tumeka ing pungkasaning bumi. Sawise ngandika mangkono, panjenengane nuli sinengkaake menyang swarga. Sineksenan dening para rasul banjur wus ora katingal amarga kaaling-alingan mega. Nalika lagi padha tumengo ing langit, ngawasake anggone panjenengane sumengko iku, dumadaan ana priya loro jumeneng ing sacedhake, padha ngagem ageman putih kang tumuli mangandikani mangkene. Hei wong-wong Galilea, ya kene kowe padha ngadeg tumengo ing langit. Yesus kang sinengkaake menyang swarga, nilar kowe kabeh iki bakal rawuh maneh kanthi patrap kaya kang padha kok deleng nalika panjenengane minggah menyang swarga. Para rasul banjur padha bali menyang Yerusalem saka Gunung Zaitun. Kang saka Yerusalem adohe mung salakon ing dina Sabat. Satekane ing kutha, nuli padha munggah menyang kamar ing dhuwur kang dipondhoki, yaiku Petrus lan Yohanes, Yakobus lan Andreas, Filipus lan Thomas, Bartolomeus lan Matius, Yakobus anake Alfeus, lan Simon wong Silot, sarta Yudas anake Yakobus. Kabeh padha saiyek anggone mempeng ing pandonga bebarengan karo wanita sawetara sarta Maria ibune Yesus tuwin para sadhereke Yesus. Ing nalika samono, Petrus banjur jumeneng ana ing satengahing para sadulur tunggal pracaya kang lagi padha nglumpuk. Cacahe watara 120 sarta ngandika, "He para sedulur, pangandika ing kitab suci kang kalairake dening Roh Suci lantaran Daud iku kudu kayektenan, yaiku bab Yudas kang dadi pangirite wong-wong kang nyekel Yesus. Maune wong iku klebu ing golongan kita sarta melu nindakake ayahan leladi iki." Yudas iku wis tuku paleman sarana upaing pialane, banjur tiba krungkep wetenge bedah nganti jeroane mrodol kabeh. Bab iku kasumurupan ing wong Yerusalem kabeh. Mulane paleman mau banjur diarani nganggu basane wong-wong mau dhewe hakal dama, tegese paleman getih. Sabab ing kitab Mazmur tinulis mengkini, kemah-kemahipun dadosa suwung,
sampun ngantos wonten ingkang anggeni. Sarto, kalenggahanipun kapandhita dening tiang sanes. Awit saka iku, ono siji kang diwuwuhake marang kita saka panunggalane wong-wong kang tansah kekumpulan karo kita. Nalika Gusti Yesus isih tetunggilan karo kita, ya iku wiwit saka pambatise Yohanes nganti tekan dino sumengkane Yesus menyang swarga. Nilar kita supaya melu dadi seksi bab wungune. Wong-wong banjur ngusulake wong loro, Yusuf kang karan Barsabas lan kang uga karan Justus tuwin Matias. Kabeh nuli padha ndedonga lan munjuk. Duh Gusti, paduka ingkang nguningani manahipun sedaya tiang, mugi karso paring pitedah, tiang kalih menika pundi ingkang paduka pilih, supados nampeni kalenggahan lelados, inggih menika kalenggahan rasul, ingkang katilar dening Yudas, ingkang sampun kesah dateng panggenan, ingkang sakmestinipun tumrap tiang wau. Banjur podo diundi, satemah kang kena Matias, mulo banjur kawubuhake marang poro rasul sawelas.